Perkenalkan nami kula Arman Digdaya Sampurna. Kelas sekawan A. Asal usul Gua Ngerong. Dek jaman biyen ing sisi kidul kulon tlatah Tuban ana kraton cilik sing diarani Kraton Gumenggeng. Rajane asmane Prabu Arya Bangah. Amarga separangan gedhe wilayahe dumadi saka pegunungan kapur mula meh sadawane taun kraton kasebut tansah ngalami kangelan banyu. Kahanan kasebut nandhekake Prabu Arya Bangah nuli semadi nyuwun marang Gusti Kang Murbang Bumadi supaya diparingi pituduh kanggo ngundhakake karaharjane rakyate sejarane semedi. Prabu Arya Bangah oleh wangsit yen keruweta Kraton Gumenggeng bakal sima. Saka pitulung Ki Jala Ijo ing partapan Gunung Ngandung sawise semedi Prabu Arya Bangah banjur nimbali Ki Jala Ijo. Ki anggon panjenenganingsun nimbali sliramu sowan ing pandapa ing apa perlune nuwun nggih kula nyadong dawuh wangsulane Ki Jala Ijo. Saiki Praja Gumenggeng lagi nandhang paceklik tetanduran lan soto kawan pada mati awit kurang banyu lan satu kewan pada mati awit kurang banyu. Mula saiki sira dakutus goleka sumber banyu ing tlatah Kenel. Prentahe Prabu Arya Bangah. Ki Jala Ijo nyanggupi prentahe Prabu Arya Bangah kanthi kandherekake punggawa kraton loro. Cacahe Ki Jala Ijo mlaku ngulon parane tekan parengane Gunung Kapur. Ki Jala Ijo ngulon parane tekan parengane Gunung Kapur. Ki Jala Ijo nan cepake pusakane dumadakan saka tilas mencapai pusaka
metu banyu sing gemrojok. Suwe iline banyu tansaya banter lan ranga terowongane tambah amba nganti dadi guwa sing melu kaline. Besok yen ana rejane jaman ijo marang Punggawa Loro, Ki Jalak Ijo pesen yen Punggawa Loro iku ora oleh ninggalake guwa lan diutus njaga lestarine guwa lan sumber banyu Punggawa Loro. Nyanggupi prentahe Ki Jalak Ijo kanthi lemah dadi iwak lan lawa dheweke njaga kelestariane lingkungan guwa. Wiwit kedadeane iku lingkungan ing kiwa tengene guwa dadi ijo royo-royo. Tukul kang sandang pangan. Guwa ngerong Tuban nganti saiki dikebak sewu tawa lan iwak bader. Masyarakat ora ana sing wani ngrusak guwa ngerong jalaran anane gugon Tuhan yen lawa lan iwak iku panjil maneh sing nunggu guwa. Sapa wonge sing rusak guwa sumber banyu wit-witan iwak lan lawa ing kiwa tengene guwa ngerong wong mau bakal nemoni Cilika. Wassalamualaikum.